Postu Masih satu apa itu Jinantu Tutur Kadro Tutur Kuat Mereka Jintayo Musiko Lantan Tumpul-tumpul Pinati Pangaroto Dekat masalah itu Malubanggung Panggung Sang Oreng Roto yang Kuditonan Karikan Kinario Pambukan Carito Sinepat Kahipo Hati Doso Purwo Eko Sawijaya Diri Doso Sepuluh Purwo Nita Senajan Kokatmah Titano Botoro Mupat Doso Lukanantus Doso Senajan Doso Panjang Kekali Hati-hati ini Darbo Kukipo Kinario Pambuko Kuciten Kawi Ikip Tangkat yo sajiyo nagari Hastimo yo nagari Liman Benawi kalau nagari Hastimo pantas Benawi Pambuko Citen Betawi mereka sedang nagari Mukoyo Sewu Kanan Tus Doso Surat dan Posatu Panjang Betawi menang sebentar nagari ingkang Panjang Kudung Pasir Jinal Boso Panjang Sebuah Kudung Bulan Jinoto Sekiro Biar Jinai Ojo Nastiko Saya Yang Ojo Ucapan Luhur Kami Awani Tepih Kumarane Jeru Angkepih Panjang terdiri bawa kunjung sepuluh perjalanan dua perjalanan itu sakti kota penjagaan nagarnya sih asalnya seperti Bawono Pramilo Sekat Kemah Pak Karto Harjo Boso Kemah karena sanjani Poro itu Sanyo kedua waktu saat betul itu dari Nastimo perasan tumpang dan Quran juga bertumpang kesempatan juga tak berlupa persoalan Pak sanjani Purwakawin Samyo tindakan among teganan sosok Bobo Nakuto yang sama menjaga bahwa lumingku siapa orang itu bahasa akan makan berarti akan memperbaiki kalau sang sore aku busolaku saya yang pulau-pulau hingga menerima dusungan hingga pakaran hati ini sama makarya tidak akan olah pertanyaan Urut dari sini kekebunan atau yang persatuan harus oleh cobangan Naya Praton depannya Kator Iju Yoyo datang persatuan Kekebunan Budol Combang Naya Praton misalnya dari Jokowi Iwen Masuk Udol Ayam Kambangan Lamun gelar-gelar panggonan namun pati Bali malah papane diri-diri lak berkata-kata orang sejarah Rahajo sanjani pun kehulu sak ini negari Nastimo ingkang wonten pakaian narko wonten kepiting sambut dari maksud kawanku manual dari Nastimo Karis dengan Samyo Amanun
berdaya pasal manunggal ketunggalan Kuramuka manunggal Kura Gusti ingkang dados sabentuk tuhulira legowo dianayomi dhateng para kawula senajan para kawula sesarengan saking hukum lan rasane para satya kang gaduh praja Brayane manunggal ketunggalan sapa mahkota Astina basa kapekyan budaya Cana manungka kang nenten sajujane kowe tumindak Durjana Bedol manungnya itu sabutu kumaris daya ajih dhateng wilaraden Mahendra paugeane negari Mahanani negari Astina nagayaken Kalsina Agung Nagaya Kalsina Hayem Kuramuka amargi negari Astina dasar kula negari Siti ngantos pirah-pirah basanipun boten-boten kadipateni nggih ingkang negari Astina Dene Nasta balatakun nalika saben para praja lan para kawula senadyan masih wonten setunggal kalih batasan dan cindi dan seradan nanging amargi saking wekel tukeling para kawula nyang para kadang sutama ingkang sami apa mungkin padusna deka upaya go minayani kabikahan budaya sinten dosa sing nglolati dosa 10 romawi Ratu Kusnarani marang Jujur Prabu Duryudana Yo Prabu Jagapitana Yo Prabu Trimamangsa Yo Prabu Dasrastratmaja Yo Prabu Gendharisita sing Trimamangsa anjiwa dhateng dan Duryudana petasan pirami dan kunceni dan kunjeni senang loka dadakaken dinas nalika semana nuju angin semuanya sakmongko ngawontenaken pisuwanan agung sing nenten sampun kepareng mangarsa mukayanipun dening Bathara inggih punika panalika Ninggo Mantri Pangarsa Praja Negari Astina ing nalika Raja Patih Hayasukuni Raden Trikantapati Raden Suroto Lalu Drogo Patih Hayasukuni sadar Gusti Prakoso lan saiki putus saring mereka anetan-anetan ruwet rentening Praja Negari Astina kendur kening kawentenan wis datang ujuan Raja Patih Hayasukuni Biswati Raja Patih Hayasukuni angan-angaken Dwijawara Negari Astina ing keparengan kahanan pertapan Sukolilo ing hasta Begawan Bruna Resi Kumbayana Begawan Bruna sedanan dan putra saradene kandan nanging prayata punika tumbi panipekan tertanane bekas kawruh lair padune ora kawenang dadya bapa guling para satriya kata sanggane para kakek manut jagat ing sarana guru-guru itu kudu tapak pekadaya sang Begawan Bruna Resi Bruna kerak-kari galem Satria Tirta tinalang asraden Kartomangga
Raden Kapomangun terakhir sanggup pulau kacang pulau Sarkawis sinambut sanggup pulau ini sama kewajiban cek bocah Marcos sampai dari pulau Sarkawis Sudimoko nangis tinggi notoloko wonten rawuh utawaku nggih nang riyo saking ngakali madu jujur Prabu Baladewa Prabu Balaromo sambut dengan carane kepaling gak jajar palingan dalam samboto tanah-tanah pasir yang loro tumanggung Prabu Baladewa Mas beliau beribadah Mas pada kamu menang dari Mas Timo kalau tenang sidang ayam baru datang Saboro hari semangat berusaha kota dari dalam Mas pada kamu menang darah penjajaku sambungan saya importakan sekolah sampai mulai subuh namun Cimondo makam paling importakan sekolah dari masjid harus kenalan untuk Indo Mono Al-Burmongso namun Cimondo kebinaan pertama harus kenalan ijo terigu untuk melatihkan makinasi ibarat itu terang datang pirang satu kali saya syukur ketiang tujuh angin pokok dan jantan nalika semanten bawani angrawute sambut dayanipun Samoko Gusti Timatiarso Siniwoko Agemani Busono Kanawendran sampun satut denayaken menika kagem putra Gusti ing sami nampilan-nampilan lan sarung bali ora kacang kacumah penganan iki dilongaken dosa
Mandoyo sekaring
secara tradisional kita menggunakan cuman di balik layar itu di babnya misalnya kita aku harus kasih marisan ini sama meja makan itu yang kita setiap hari ada
Kepala Bukul Pagi saus paling berumurnya adalah untuk kemudian mampu lo semangat akan dengar anak itu dengan pokok secara nanti tinggal dari tolong ke hari nasib sampai itu dengan simul siliwoko simul Prabu Nabi sampun berperang konten itu si tinggi roto-roto hampir sekali pokok suasana itu kami baik Prabu Nabi kepala dari saus paling berumur Raul Kokokan bukan bukan hanya semua Kokokan bukan oh Allah Luntar makin gomor tapi sabtu pendidikan pegawai Prabu bukan Kokokan dulu kepala pegawai Prabu atur paling berumur tapi gomboran ingkang iku pujo bratanipun ngeloko sayogyo katur Kyai Prabu Duryudana lo tanggas kokare pun bisa jinak dan kaya mocoyo ambatar kabagian dari nasti wah Kyai Prabu senajan dengan pokok kebagian yang saking paman orang rawi penanggung Prabu Nambu pangestanipun paman kepatian poso dengan pangestudan mopo paman syukur selesai oh saja dengan popo supaya mau semakin caos tambah rawi penanggung Prabu Nambu saking pangestanipun paman dulu dengan pangestudan mopo syukur bisa saya dengan lingkungan Prabu Rawuh kali Nastio saking masuk kemangan dari cecandari Indo kablabak samudra mati tak jibulkan butir sawi kodo mati wah nah itu mendikakan beli asal penggali korban visual itu yang kokokan dulu sadari pun dengan merokok suara dengan kalimat dulu untuk kedatusan nopo dengan Nastio ya menariknya kedatusan kaktus buatan motor kedatusan nopo dengan pemenang sistem dan kontrol namun ratus tahun dengan pokok Prabu dengan buku engkang rayu kaktus nampi dengan Jowo nang kanugrahan kuwau yang sangat lupa barakat amargi sepinten pangertosan kula kok menawi pokok Prabu Nambu saged adham barakat wangsit saking kula Kyai Prabu dikaten dinanti wangsit wangsit opo ya saya dipun menawi rekorat kening harus abdi manis ingkang rai wonten saklebetipun kanthil panindran nanti pasupenan kini kula miturut pangandikanipun para sepuh sampun ngah gagat bangunan Nagari Nastio badhe kostantun ayom-ayom foto iki tentu ingkang rayu badhe langgeng langgeng kula ngrangkang Nagari Nastio lan sanangkum Nagari Nastio tetep saged kajurungan wahyu sipat wahyu panca bodho sakti apa wae ingkang paring wangsit wahyu bodho jati wahyu panca bodho jati menika jawata sinten Gibran Prabu Kyai Prabu boten menika Prabu iki kula piyambak sampun nampi napa kados kesan Kyai Prabu Duryudana kanthi Kyai Prabu kepingin sanget nggih Kyai Nastio saged kagungan wahyu panca bodho jati
menawi saking perangipun Koko Prabu Mandura kados pundi Koko Prabu Durani menawi ingkang raka ngaturaken babagan Wahyu mongko estunipun munggah pemandhipun neraka Wahyu menika saged dipun tampi namung mangke saged andayani ayom ayem toto titi tentrem ingkang mahanane ayem menika boten namung negalinipun namun ngantos sak kawunanipun kadang selanipun menika jumbuhe Wahyu munggah pemandhipun neraka kali dinunggu saya rangu menapa wayahe Prabu Nampi Wajiken Bathara bilih kaliyan sedaya badhe lulus sahaja saranipun saged kelenggan manut Panca Purbajati monggo jawaban dipun paring mangsih Wahyu Purbajati menika mapanipun wonten pundi la inggih menika ingkang katosaken boten langsung manahipun lan kadang wonten Wajiken Bathara dening wonten keterangan sekolah kaya Wahyu wonten pundi ingkang pakaryanipun supados mangke negara napa negari Ngastina menika saged ayom ayem tata titi tentrem kawulanipun saged manunggal tetunggalan mahanani rukun mongko sadanipun sarjana rukun nika gawe santosa yen cerah gawe budak lan ingkang baged supados negari Ngastina menika mahanani ayem tentrem rukuning para kawula Jadi Prabu Punapa gegununganing para kadang setara nyang kawula negari Ngastina kedah migantosaken menapa ten migantosaken obah musim para kadang setara rumah para kawula jeneng menika dipun gantosaken dening Kyai Prabu lajeng Kyai Prabu tanggap dhateng swasana menapa migantosaken kekirangane para kawula kedah dipun jangkepi menapa migantosaken cipaning para kawula kedah dipun damel supados saged bombong manahipun reneng tunggalipun menika pandhita pangejawahan Wahyu wonten mriki menika mekaten Koko Prabu Kyai Prabu kula suwun semansa kados dadi nguwasan kula sepuh kula suwun menawi saking masanipun paman kekagian kados bumi paman guru sendiri ngaturaken dangun panjenengan awit menawi ketan babagan Wahyu ketan babagan kula ketan babagan kenegaran iki boten saged dipun wastadaken srana netra menika ingkang saged metan kejawi namung Dwijawara monggo kaya mesti wonten kok Dwijawara menika tengganipun Nigodhe Durna kados menawi rembag perkawis Wahyu rembag perkawis Prabu Tawi Kulung menika garakanipun Nigodhe Durna ananging dados tanggung jawab menika bapak menika kula namung naliti bawah negari Ngastina lajeng midhangetaken dhateng Budak engkau kadang setolongnya kau kawin kekawin orang-orang negari Ngastina ingkang bagel kaya Ngastina menika sampun ngantos kekirangan buka wastro sampun kawula lajeng negari Ngastina sampun ngantos kedatangan satu sepi menika ingkang buka ingkang menawi babagan kawula menika garapanipun Nigodhe Durna mekaten mawon kula kok niki nggih Hukum Brimo pendidikan mengajar syukur dengan saking wawasan Bodo Durna supados Wahyu Tirta Panca Purba menika dumunung negari Ngastina seranganipun kedah kados pundi awit saking kula salebetipun kula jeneng saben-saben kula gayuh Wahyu menapa kemawon
jen kesalahan korban tentu kegayuan kurung gagal dan pokali pungkasan pun pendulur sakit kayu Pramono dari pun sampun mantuk kelenggan wali kampiran laju dengan ibu Kodino komono kodino hari sangat menjauh ke pasarnya dia ada Prabu Lajeng tamu dan di kumpul sekolah lalu semua dipun ketika akan sudah bikin orang Kurawa dan di kekayuan wahyu kelompok kemauan jadi pun sarani para Pandhawa tentu lenggai maju tentu kemauan datang Pandhawa sak kula wangsanipun menapa malih kayu para putri cobi to jen para Kurawa menika gadah kekayuan para putri kesarangan para Pandhawa tentu kawon nanging menawi boten menika nggih saking petanganipun ingkang bapa kula mboten wahyu tirta kanca purba badhe saged mringegem dening suwun Prabu Dewi Lono badhe saged lenggah wonten kali kestumaning wonten Srana itu kedah dipun udan ini dipun wujudi saranipun menawi Doro Bio Brahma Bucis Betara Berwarto Warto Masani menawi wahyu itu kurang butuhke duit kurang butuhke Brahma Bucis nanti wahyu menika butuhaken pangurbanan pangurbananipun menapa tahan Kanjeng Sunan Prabu kula wau jedal kekayuan wahyu dipun sarani para Pandhawa pungkasanipun para Kurawa gagal ingkang tanpa kangen tentu Pandhawa ing saged antuk kangen menawi saking kawasan kula wahyu tirta kanca purba tentu badhe lenggah menyang Kanjeng Astina nanging sarananipun Pandhawa kedah sirna lan nika saranganipun tetap nirmaken para Pandhawa menawi pendhalanipun estunipun tumraken Bapa Sukalima suwe pijen kula nyeranti mila Pandhawa menika dipun ngastani satriya teguh timbul petasan kenaning loro lipeting pati margane sing ampuh iku dudu pendhalane nanging sing ampuh iku pamomonging Pandhawa Amun Pandhawa sinten Bapa boten wonten sanes gawe napa Nalendra Drawati Sinuwun Prabu Betara Kresna kula sampun titen saben-saben kekayaan menapa kemawon kula jer Pandhawa ingkang hanyarani dipun kendhaleni Ratu Drawati Sinuwun Prabu Betara Kresna tentu kula gagal gantah kokane kula kapripun wahyu tirta pocopur dibagi lengkap dan saged kabeh wonten kali Astina saranipun kedah Nalendra Drawati Prabu Betara Kresna dipun budidaya kejataan ini saranipun kedah nirmaken Prabu Betara Kresna kepada menunjuk atur sinuwun Tadi menjadi merupakan panganari menawi ngawasi kejaipun sinuwun Betara Kresna pun suwa-suwa sapa menapa kacanipun rejo wonten Kanjeng Astina Sinuwun Prabu Mandura ora kacanipun rejo Sinuwun Prabu Betara Kresna wonten paribasan sedulur sami cilik karo gedhe karo sirna mesti yang baik pun boten mriyakaken kira-kira kerjanipun malah damel deka mawon terus untuk panjenengan sampun ngantos 3 terus aturipun adhane bilih kerjaan menika Sinuwun Prabu Mandura kagem negari Astina nanging pun pangapunten Angger Prabu
ratu damu Sinung Ratu Baladewa blak utang terus terang sampun ngantos dadi kali-kali diseranganipun wali Ketoko saged dulung enten Kanjeng Astina tetap senanipun Malih mangke kados pundi paring gawipun Sinung Prabu Mandura menawi semintenipun Sinung Prabu Mandura badhe nggarani sedya menika Nabi manggil kula iki ora Patonono Durna. Oh, dadi Patonono Durna. Mesti dadi. Ora wong gawe tepan, gawe panjenengan Durnane yo ora dadi. Lah, akeh ora kuntecek krono-krono. Kok ora dimandu. Lho ya. Sampun Prabu sampun preso utawi jalan. Pangandikan para sepuh sore kamrai diripun seranganipun Malih Ketoko saged ngandhaken Kanjeng Astina nanging seranganipun Koko Prabu Kedah sing ngaglai Koko Prabu Baladewa sakinipun lilo menapa boten bilih Koko Prabu Wisnu kagayun ciprakanipun akan ngantos sedanipun wah nembe menika kula yaini danten saking sedyanipun yang Duryudana kudumbani para sesepuh yang badhe kayu wayu bakal kayu kakeman kok serangannya mateni wong tanpa dosa dosanipun Kyai Kresna lapatipun Kyai Kresna tumrap napa ya menjauh kan tumrap manggih kula bilih Kyai badhe kagungan panjaka gayo wae nanging saranganipun damel cintrakan sanes agungipun badhe damel pejaipun tiyang kirang berjanipun kula kinten Kyai Kresna boten badhe saya subur saya tenang saya tahu berarti saya risak dan saya pun Kanjeng Astina ya cocok mungkap lengkap metro kota udara nanti pangandikan bumi dari sabda itu Prabu Baladewa dengan samyo mudah so musik waneh pakar ini orang yang siro tumpak sambil manggut orang yang bisa dibubur-bubur jenggot orang yang sambil seperti rancaan tahu divisi dan perang kalau tenas tinggi roto-roto boleh nangis suara kolokan sambil bersuara dan kalau kami bercerita peralatan melonjol di terso melonjol kakak di terso menyatakan kolokan sambil bersuara tidak sedikit roto-roto berkacaukan sambil mulai ayo